ganjal kepruane to le. Ayo Bopo, aku iki sangono ben slamet Bopo. Lagu apa? Sama aja di gudang ini. Ini apa? Tekan gini wis di Pulau Soro jalur lagu gak bingung lho, itu wadul bapak itu wadul. Jalur lagu ah, oh, lagu ni apa? Oh, leye. Sak norek mungkin ke, kau maling maraton tu mana? Oh, kak, yo.
leye Banyuwangi cabut tak ngomi bingung no kon. Rupamu koyo panci gosong. Salam.
sabar sih. Ya, diangkat, ayo. Jalan ditinggal jarane. Kuali. Jarane kuali. Jam putih tangan wis kemeng-kemeng kon gawe jaranan kuali tak antem irungmu ta remek kon lho. Kalian Bapak Thohir selaku ketua pimpinan. Ayo tak lagu reokan ya nak ya. Lah. Heh. Oh, kanongan ah ya. Biasane kan nek iya. Kanongan nek kudu katokan kok. Ya. Sapa ngerti kok awakmu ono sing nyangoni ado-ado tok kene sakno sepedan dhewe iki, Mang. Eh, Mas. Mari dike kanongan dike lagu-lagu cek tangking kri ya. Oh iya yo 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 kanongan ah. Oh yo sing banter ah oh kanongan ah yo njaluk e kanongan yo wong kanca-kanca yo kudu ditabure okan ngono.
iku njaluk ditabu ya. Oh iya. Ngomong ah butek sing butek ya aku pokoke jane iki. Oh. Slompete njaluk cerot-cerot ngono. Oh ya ya. Aku sih iki aku dikocak mbek wong dadi. Lelagon
di sik kok ae iki pangkat dadi iki Joketo sing penak kuwi mulut disangoni karo Pak Satanune. Ayo. Bukan aing kayangan le. Oh, singu manunggal joyo, ibibin kalian bapak tauhir, saking tuku curamu kulit. Ho, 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 singu, ho, la, os, os, yo, yo. Thank you.
Diani aline. Le, kowe sing sabar ya. Soale iki memperingati 17 Agustus ke-74. Saiki sing diane sing nyanyi kowe njaluk lagu apa ayo? Lagu enak. Lagu sing enak. Lagu enak lagu apa? Ngomong-ngomong. Amit mule lo pa enak jaran. Wis ora mule. Wis mule. Sapa bleng kowe? Ayo. Lagu apa ayo? Wis mari gerajakan gerajakan maneh. Mangi. Mangi. Sampe kecap. Sampe mangi. Urung nyambel. Tapi yo dhewe aku yo. Aku tau kelas opo. Repot macam ben tanokno. Ki urung. Rasa blorek enak. Enak. Sambal terasi. Baik. Thank you.
Ayo nih. Kowe kudu manut karo bapakmu to, Le. Kowe kudu munggah ning kayangan, Le. Heyo. Hos. Hai. Iya. Au. Au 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 au. Hos. Apa penjalu amu kue semest dituruti karo bapa mule. Kowe kudu manut dino iki. Kowe kudu muganing kayangan. Iya. Siwo. Oh, oh, oh. Aus. Yo. Hop, hop. Aus. Ya. Oh. Oh. Ya. Aho. Oh, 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 oh. Aus. Hop. Oh. Os. Oh. Oh. Ya. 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 Oh. Oh. Ah. Oh. Lagu kriyen mengkoten rampak aja ya.